Yeah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh <Syukur> Alhamdulillah mengacum Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad Ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa durriyatihi wa ahli baitihi wa mentabi ummi sallallahu alaihi wa alihi ma'a alim para ulama para kiai para sepuh pinisepuh ngajum Pak Lurah sedaya muspika ingkang kula hormati Ingkang kita tresnani Pak Bupati Ingkang rawuh Tengawengi maheso, Tak perlu ngancani wong ngajum bersih desa. Para hadirin wal hadirat tingkang minulya alhamdulillah ini acara acarane bersih desa Desa ini cek bersih, nggih. iresi. Jantos yeah. melungsa niku teng pundi mawon karepe niku ya. Matur nuwun nggih. Yeah. Matur nuwun karo sing gawe urip. Kalian matur nuwun kalih poro sesepuh. Sese po. Alhamdulillah. Kados bersih desa ngeten iki nggih. Teng pundi dimawon, dipun lampai, Terus ngeten iki mboten naming teng Malang. Bahkan teng Mekah niku enten bersih desa. setiap tanggal limolas Muharram Ka'bah ya diresi'i bersih Ka'bah Keswahi pun diganti tutupi Ka'bah ini diganti sebab nopo yang mereka ditinggali Ka'bah ka ya diresi'i Ka'bah niku napa? Niku ya tinggalane wong kuno. Dipun sebat inna awwala baiti budi alin nasi laladi bibak kata mubaraka. Panggonane wong kuno sing nyembah Gusti Allah niku Ka'bah. Le Ka'bah niku diresiki. Bahkan Ka'bah niku tau ilang. Ditemokne malih kali Nabi Ibrahim. Ibrahim. Mula Nabi Ibrahim itu dieling-eling terus kali tiang kata. Tinggalannya Nabi Ibrahim ini kuno waktu ini. waktu dandani Ka'bah, cita sikil nih. Waktu dongo robana ini askan tuming mingdur riyati biwa tin di zara enain tapi tikal mau Robana liyoki musola tafajal al nasi tahwi ilayim. Warzukhum minat samarotilah Allahum yashkurun pas dongo tadi niku sampai sikil ini ku nyita. Nah panggilan niku dipun sebat. makom ibro Ibrahim. Nanti. Nah Nabi Ismail waktu ngeriwangi Nabi Ibrahim ngresi Ka'bah dan dan di Ka'bah turu ngatek dolan lah niku panggilan ini dipun sebat. mak hijir Isma Ismail. Siti Hajar sing meloyam layu madus banyu tengeri sofa marwah Gombalangi setan tengeri jaman rut ula wuspa akoba Nah wong iki ora entuk lali nek iso iku kon budhal rono tilik tinggalane wong bi wong biyen nek ora iso ya wis teko ado ndonga ndongakno fawal liwajaga masjidil arom karo lali ora lali Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita Ta'ala sayyidina Ibrahim Loh niku niku Islam niku yo ngulangi tinggalane wong lawas aja dilangi bila perlu lestarekno terus resiki mulo Kanjeng Nabi ngresiki Ka'bah dugi Niki dados tradisi tiang Mekah nek 15 Muharram ngresiki Ka'bah ka wong tinggalane ka Hai nah tiang Riiki ga ada kebiasaan Hai ngerih ide desakit nge biyen punan boten anyar Rikihoknge boten wonng Jawa cuman bahasane sing rada-beda tiang rien Hai soale wong Jawa niku nduwe bahasa Dewi nah Hai urusane nek mau kan pamasa Allah taala Sayidina Ibrahim nang wong tuwek zaman Nabi Ibrahim nek wong Jawa mboten Wong Jawa disebut Mbah Buyute ngoten mawon sing diarani dang hyang Ah, di dang hyang niku wong Jawa nek ngarani Mbah Buyut niku dang hyang Mulakno wong tuwek niku jenengene eyang nggih ra Nek Arab niku saykhun suyuh Nek, orang London itu grandma, grandpa wong Cina, oma, opa. Nah, orang Jawa itu kan ingatkan ini Mbak Bu Yuti Sengsepo ini itu dang hiang. Tua, Jawa jenengnya e, e yang, e putri. Nek, melecet tadi danyang. Nah, ini danyang, dang hiang, e yang Jawa mengundang Mbak Bu Yuti Sengsepo. sepo lah napa mawon wong biyen niku mesti urusane niku takok eyang niku danghyang niku. Lah pun ditakokno dijawab saleh eyang aku mantu kapan enake. Oh kemis kliwon le. Nah, napa mawon ingkang pun dipun tunjukaken kalipora danghyang niku diestokno. Dicekel tenan di lakone. Nah, nyekel dawuhe para danghyang, ngestokno dawuhe para danghyang niku namine ni dawuh ingkang dipun pundi-pundi. Sebab dawe dipun pundi-pundi, mula para danghyang diarani pepun pepunden. Lah omahe diarani pun punden. Niku basa Jawa. Senis oma demit ngono mboten. San niki lak kathah tiyang sing boten paham terus ngarani, "Wah iku setan." Iku mboten niku basa Jawa. Nah terus anak putu niku suwe-suwe lunga, soale panganane entek. Lunga rono, lunga rono merantau. Nah, ngoten niku kangen mulih setahun pisan. setahun pisan mulih. Nah, mulih niku enggak oleh-oleh, biasa wong teko lunga ado enggak oleh-oleh. Nggo oleh-oleh iki danghyang niku. Nanti lala sing diulai-ulai itu oh, no, sing wis mati Nah isi urib ya dikeke Nah sing mati Di sembahyang sembayangi. Nah tekane anak putu nyembayangi porodang hiang niku upacarane namine serodo mulo sebab upacarane serodo mulo nek dilakoni ne, dadi nyat deran lo melomong biar niku istilah nyat nyat deran Wis dikandhani Mbah Buyut miku urung mati, isih urip. Meng soko jagat cilik pindah jagat ge gedhe, sebab pindah jagat gedhe soko jagat cilik, Saya urip mula wong Jawa mbiyen ngarani merui kaki danyang nini danyang lho. Niki Jawa mawon, mboten kok terus iki urusane kalih demit napa mboten. Wong basa Jawa. Terus ketekan is Islam lah bareng Islam ya orang itu lali kau yang dikau kali babu yute waladi najau mimba dihim ya kulu narubana lana wal ikhwanin aladi nasabaku nabil iman jadi bocah-bocah anak putu sing tekong niku ku, ku tundungak no simbai sing mesle terlalu edise sing gowo i iman lah mulakno no terus akhirnya awak dewi gule ibah buyut Cuman Mbah Buyute wong Islam niku golekane gampang soalnya napa diku dikubur. Nah, Pak Rani ziarahku kubur. Lah teng kuburan dikandani sik urip mbahmu iku. La taqulu lima yuktalu fi sabilillah amwat bal akhyaun. Sik urip aja arani mati. Mulak none penuh kuburan di kongkon. Assalamualaikum ya ahlal kubur wong saya urip. ila hadrati ilaru ilaruhi nah wong matimu iku ya gak nepanganane nek cara islam sing akeh nek nggawa panganan nang wong mati ning aja mbok gelem kuburane tapi panganan sak kanca kancamu jenenge sada sedakoh mulo akhire srodo nyadran klepon istilah sada kohan. Mula akhire terus ono istilah sedekah han. Berhubung sing disedekahi iki wis mati ning jero bumi, mula terus ono istilah sedekah bu bumi. Lah sedekah bumi iso dakohan teko, mesti ndonga nek ana panganane, dungane Allahumma barik la nafi marzatana wa kinna adanar. Amben ono panganan dungane Allahumma barik Allahumma barik porak-porak, akhire panganane teko dijenengi bari An... Lu Lome ngono tok lho asline. Dadi ojo kok terus iki demet, iki musyrik iki bid'ah. Ini peralihan Buddha? Buddha ya Sebab napa? Awak dewi ku wis dadi wong Jawa. Wong Jawa sing dilalah agamane is Islam. Ora kok wong Islam sing dilalah Jawa. Wong Jawa ne wong Jawa dilalah is Islam. Lho Jawane dise. Ngoten Ora terus wong Islam sing dilalah Jawane wong Jawa dilalah Islam. Ana sing wong Jawa dilalah Kris, dan ana wong Jawa dilalah Hin. Hindu. Lawak dhewe iki wong Jawa dilalah is Islam berarti wis dadi wong Jawa dhisik, mbabuyute dhewe lan es is, Islam. Mulakno wong Jawa niku wis duit aturan. Lah toto aturan, toto aturan niku ya wis apik kabeh wong-wong Jawa. Sampeyan iso mbayangno 571 Kanjeng Nabi lahir, tengri kok tesih disebut Jahi. lihat nang Jawa niku wis duwe keraton tahun petang seket tahun 500 we duwe kerajaan Kanju ruuhan sing tawuran, tawurani bal balan ni niku, niku kerajaan Kanjuruhan gitung lapangan niku ente e kerajaan Kanju ruhan tumpes-tumpesan kali kediri duitng meiku kalau- ya jaluk pangan mane deiti sing lawas Adi nah, tawuran teng mriku niku ora usah nyalahno sapa-sapa. Wong panjeneng panggone niku biyen panggone tawu. Tawu uda. Dene 500 teng Jepara pun duwe kerajaan Kaling. Kali jati -kali pun wong Jawa niku wis temoto. Bahasa ya wis duwe, adat istiadat ya wis, du. wis duwe. Ya padha saiki, wong Jawa senengane sholawatan. dang dutan nyanyi lha pancen wong Jawa niku biyen senengane nya. nyanyi ya ket urung ana agama Islam urung ana apa ya senengane nyanyi wong Jawa dadi wong Jawa nyanyi iku ora kok kaya iki ya wis ket biyen mula ana wong Jawa niku paling gampang diulang nganggo nyanyi nyanyian sampai saiki kan wong Jawa senengane nyanyi Weru menthok ngono ya thok tak kandhani wong menthok kok dikandhani Weru lintang yen tawang ana lintang cahayu nembang Peru niku lho nembang wong Jawa niku tak tutuk nganggo pipa ledeng dadi wis ki biyen ten nyanyi Kita sampai wong Jawa niku -nya duwe nyanyian sing sak donya wek Jawa sing duwe, duwe tembang, tembang silit. Lha sing duwe tembang silit iki mek wong Jawa. <tuk> Demok <"Temang> silit kudi kena. <tuk> <tuk> Lha niku kena memang wong Jawa sing duwe. Lha mulane wong Jawa niku dikeki lagu dangdut ya seneng. Kayak slang yo ya seneng, kayak irok yo ya seneng. riyang gembira wong Jawa niku ngen biyen. Mulane sakniki ana kelompok selawat napa mawon apa men ana gendirene ya tambah seneng. Ana Iwan Fales ya nggawa gendera, ana Sleng ya nggawa gendera, ana kampanye ya nggawa gende. Lah nyen Jawa seneng kali ngoten-ngoten niku. Jak selawatan dangdutan ya seneng. Ya Rasulullah salamun ale deneng deneng duwe Sing ngejak solawatan Indianan ya seneng Ya Rasulullah salamun ale Ya Rafi Asha Atfata ya jiratal

Tumhi ho mate aduh <Zijil��>. tumhi ho India lho Jawa niku seneng mawon dadi mulahno anggere lagune seneng sing jenengane Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam alaika ngliya numpak aduh nggih Berarti, ini bukti gue memang nyanyi. Sing pok lho, ya nyanyi. Ya, Nabi salam. Al ya, Rasul salam. Al ya, Habib salam. Al Salawatullah. Al ya, salam. salam harus apa kan jadi seneng apa tidak selawatan nggak gue apa seneng milo dangdutan. Orang barang dan ini gue yo kadang yo lagu ini gue Alvia barang tidak dang dut nomer bang Muhammadun wabnu Malik Ahmadun Rabbillah khair Malik <tipasuk> kayaknya Habib Syekh dan ala Nabi Mustafa وألي الْمُسْتَعْمِلِينَ الشَّرَبَ وأستعين الله في ألفي مَقَصِدٌ مقاصد بِهَا مَعِيَّ تقرب الأقصى باللفظ المجازي تبسط الْبَدْلَ بوعد مجازي <applause> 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 Nah, no, kadang bakul mek ini ya seneng mawon diundang dangdutan dutan ya teko diundang selawatan ya diladeni mamanya aja nama jauh nih kan nah, no, ini tergantung sih nyekel nyekel kiai ya ngaji si Nek sih nyekel adek lah ya sih gimana <tuh -tuh. biarlah semua berlalu hadapi seperti apa Bunga kan mekar mesti kemar. Bunga kan mekar mesti kemar. Nah, nanti mana orang oh, Jawa ngaji ya tak ko dan ya tak tak ko lebuk di ni sok mungkin. <laughs> nah, ku yang gembira. Mangane kita ini sampe salah paham. Sebelum wong-wong Jawa dikenal dikenalno Islam, wong Jawa niku wis duwe negara, wis duwe peradab, peradaban, wis nyantai, wis enak. Bahkan wong Malang itu wis duwe negara gedhe sak donya jenenge Singo Sari. Gitu. apa? Si Singo Edan <laughs> Laniku wong Malang niku medeni. Aja meneh sing edan. Wong sing waras ae medeni wong. <laughs> Malang ini punya kerajaan. Dadi donya niku ana bangsa Arab, ana bangsa Cina, bangsa Eropa. Niku ya duwe critane dhewe-dewe. Kabeh duwe mereka punya kerajaan punya apa tapi satu bukti yang mereka nggak bisa macam-macam dengan Indo ini apa Arab ditaklukkan Mongolia Cina ditaklukkan Mongolia Eropa ditaklukkan Mongolia akhirnya Mongolia ngirim utusan nang Singosari itu diketok kupingi kalau kerta negara Begitu mereka menyerang ke sini, Kertanegara Singosari Malang nggak takut. Ayo di tepi jak taburan ekspedisi Pamalayu menghadang Kertan menghadang Mongolia, Mongolia kalah di Selat malang. Malaka. Satu-satunya bangsa yang pernah menaklukkan Mongolia, bangsa Singosari tekok Malang dipimpin Kertanegara negara. Di Malang itu runane wong top. Mulai nih kadung ngape yo hp yo orang jama nih kadung dia ya dap ya orang lo kita punya bangga nih sampai nojo ojo minder menjadi bangsa Indonesia kita sudah punya bangga nih orang Eropa iso cerita Cinderella kini yang dua bawang putih bawang merah kono membanggakan kisah cinta Romeo Juliet Wong Arab, Kaislaela, wong Cina sampai ing teh kene ya duwe ande-ande lumo. Duwe. Dadi bangsa kita ini bukan bangsa terbelakang. Duwe. Kona nyanyi-nyanyi lagu cinta dinyanyikan, kisah cinta ono lagu-lagune, kene ono lagu, si ande-ande lumo temuru putri. Le duwe kan lagu cinta yo duwe putrine kang ayu rupane leting apa kang dadi asmane Bu ibu <tut> lho kene abang iya eh, kudunge abang, abang eh. yo Bu ibu kula mboten purun Bu ibu kula mboten mudhun Radiana Yu Sisane si Joko. Keteng Abang si Sandy Yuyu. Mulane <laughs> wong lanang-lanang iki kadang ditakoni pengin ngerti kuburan Yu Yuyu Kang Kang nendi. Arep ziarah. Tabarukan. Kok ana wong lanang enak icip-icip thok gak tanggung jawab. <laughs> Kesti beging kerthi makamiye Kang Kang. Le si Andi Andi lumo, semuru no no putri. Putrine Kang Ala rupane, kletheng kuning iku Kang <tik> Da. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun. Kajian Allah menika Kang Putra suwun. Hebat landane lumayan iso bidakno. Masih mampu telek ngono orisine. Pas <laughs> yo mengkilat terus <bis>. tau kangguh. <laughs> kita punya. Jadi kenapa kita bisa mengimbangi bangsa yang lain? Karena kita juga sudah menjadi bangsa yang beradab semenjak dulu. -du Tahun telungatus wis duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun petangatus wis duwe kerajaan Saloko Negoro. Di Taruma Negara. Kita udah punya semua. Tahun 600 kita punya kerajaan Metaram di Jawa Teng Tengah. Makanya duwe kape. Wong kono bangga no piramida. Kita punya Borobudur Sana membanggakan suku Maya dan Macu Picu Di Peru. Kini duwe gunung Paha Padang, lu duwi kape. Kono duwi wong waaayu, Sa'n dunyok, Cendungi sopo, Sindirilah. Kini duwi, Kende, Kende des, Seri sopo, Mulana jari wong Jawa Ayu nende desi. So Kende, Des, Lu ngono, Bujuni kena haro. Ini malang, Singosari, Malang kerajaan terbesar mampu menaklukkan dua per dunia, Bahkan Singosari mampu menaklukkan Korea Selatan. Makanya onok provinsi jenengan Kim Hae dan yang asli nih Wong Teko Singosari. Jadi bangsa mau bikin bangsa ini kita ini selalu dibikin cerita bangsa kecil. Wong liya pe dhe nyritakno bangsane mbahku iki. Mbahku ana sing langit 70 ana sing. Lah awake dhewe gak tau nyritakno mbane. Kono duwe wong rusak jenenge Samson kene duwe bandung bondo. Kono Tom and Jerry kewan iso ngomong kene duwe Kancil nyolong ti. Duwe kabeh. Dadi ojo mbok kira kene iki gak duwe. Makanya, lagu-lagu kita, ya diringi musik, Wang Arab duit alat musik, jenenge terbang, kayu kulit, nggak ini gampang, kayu kalian kulit kalian yang no. gitar gampang, wong Eropa karek ngeruai, kalian tali ngeplek, kalau tali banget, ganti, ya, jadi... dung dudung, dung, dung dudung, dung, ber-ber-ber, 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 ber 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 nah. Wong Jawa itu dua alat musik gamel, gamelan, gamelan itu angel gawe ini karena terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. bangsa ini dewi. bangsa ini dewi paling enak. Pemenai wong Jawa. Ngaji ngene iki paling enak ya basa Jawa. Jawa Jawa niku komplit. Nek basa Indonesia ngono ora komplit. Wong gek enom kalah tuwek. Saiki kalau basa Jawa bahasa Indonesia iku matek tabrakan. Kunduran truk ngono. Wis basa Indonesiane opo Kunduran truk. Truk mundur kena urat. Ya ora ya yo, kunduran truk Pun pecirit Pecirit se kitik crit ngono nek mencret iku akeh cicit culusopen angel de mulena basa inggris nek nek basa jawa ya kalah OTW on the way nek wong jawa oh, aja takok wae ning pandemi minyak nih kata mobil kan FE full empty kena bang jawa ya full entek <laughs> hmm. jawa nomelan kadang kena lagi ngerti lagi kiki suwe kau no sing cerita no sehingga kita ini kadang malu menjadi orang Indonesia duit jambu gede gede kena jambu Bangkok di pitik atau di pitik Bangkok Sing asli kene iki gulo gula Jawa. Sementara semua bangsa sedang menceritakan bangsanya, bahwa mereka punya nenek moyang kuat, punya sejarah besar. Amerika itu kalah kalau Vietnam, gak isin deh, gak film rimbu siji sampai enam. Mau kalah deh, kalah kalau Cina, gak film American Ninja, American Shaolin, American Kung Fu, kalau karo -kala Jepang gawe Amerika ninja, Amerika samurai. Bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Cino gak tahu isin cerita no bangsane mulai ular putih sampai ular hijau. Mulai Wung Fei Hung sampai Sun Gokong cerita no apa? Jepang cerita no, samurai gak tahu ente. Sampai cerita samurai anak-anak diceritakan no, dalam samurai X tokohnya Rouroni Kenshin Malaysia gak isin cerita no bangsane diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin cerita no ayam goreng cerita no cekgu cerita no musangking cerita no ngabe tapi si Upin dan si Ipin juga harus menjadi masa depan Mali Malaysia nggak Malaysia mungkin bertahan dengan satu suku Malaysia terdiri dari beberapa suku maka si Upin dan si Ipin jadi ya dibekali kecil Kamu tidak boleh marah sama bangsa yang lain Dikenalkan dengan anak-anak India Jangan Dikenalkan dengan anak-anak Cina Jangan mei-mei Kenal no anak Indonesia Jangan Susan. Hey. susan Mereka sudah berbicara masa depan bangsa Tapi kayaknya ini Jangan elek bangsane -ele bangsa Gendero merah putih Kalah karo gendero palastin enggak gitu rambut apa ireng di abang, abang akhirnya jadi LKMD londo kok <tik> lho gitu. sementara bangsa-bangsa yang lain pengen koyo Indo nih yalah, bukti nih rene kape karena mereka nggak punya kita punya Wong Eropa gak duwe serngenge, Selama empat bulan dia kehilangan matahari Kulitnya berubah pigmennya Bintik-bintik kayak kulitnya tekek Ngono nek musim panas nabung Melayu rene sempakan kantok karo tangan keliling jo Jawa Ini ku menopo porno Mboten ini gue dede Maka pak bupati jangan sampai Buat aturan turis masuk Indonesia Harus pakai jilbab ojo Wong konor ini gue kok ditutupi Leng gedane koyo ngoten-ngoten niku. Wong e rupane terus gak enak, golek serengenge tekan ndi-ndi. Wong kene tangi turu golek serengenge akeh. Makane neng do krasan. Neng Arab kewan-kewan ra krasan, sing krasan mek unta thok karo wedhus. Coba sampean golek garangan, ora enek neng kono. Ra kabeh. sampai demit paling kerasan ya neng Indonesia sing kerasan yang Arab paling jin syaiton sing neng kene kerasan kape gendruwo ya kerasa wewe gombel ya kerasa mak lampir ya kerasan sak Gerandongi suster ngesot ya kerasa nah, lu artinya ini bangsa dengan sesuatu yang sangat komplek makanya bangsa ini besar isine macem-macem makanya biar di sini macam-macam bapak ide ya wes bineka tunggal ika itu kita sudah punya itu keturunono agama is makanya u jowo nih sudah jadi omong sa omong ya wes halus cuman uang jowo tau sing duwe bahasa macam-macam nih ono sing sampun tilem wong punya menten oh enggak pun sare pak Oh sampun anu sampun ngpun tilem pun sare pun nendra. Ah sing siji nek ndi? ngono ya eneng. Mbangkong anu ya. Lah apa iku dahar, Pak? Nika sing ku, iku nembe nedha. Nika maem. Lah sing nguntal wingi jare lho. komplit kok. paling komplit. Mulane wong Inggris nek Jawa ka ya Ngarani sego iku wong Inggris rice, wong Arab rus, wong Jawa ya delok nek nek nang ne, ne, sawah cilik jenenge pa. pari winih, pari, nek wis dipanen jenenge gabah. Wite jenenge da, gamen. Nge nek pod dikiling jenenge ber, beras, entek-entek jenenge ne, dedak. Nek gelek berasé cuwil-cuwil jenenge men. Men. Didang jenenge Buntel godhong jenenge lon. Buntel janur jenenge ku. Upat. Nek ana siji tok upo. Silite kosong jenenge in. De. Ora kepangan jenenge ka. Kona mek terus. Wong wong Arab ana wong tiba nameng Sakota. Ngono toh? Wong cowo ya delok tibane sik. Angger mengarep kok lambene lemathok nyosop. Angger ki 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 pluk jelungup. Dewe plung kecemplung. Kludung-kludung koprol. Mengburinggeb. Nggih mrene nglim. Wong kono sakata ngono tok. Lha bahasa ya wis komplit gitu adat istiadat ya wis komplit komplit nu no jawa nu no. mulai nu no menangan punya negara punya apa lah kan nih wow lah terus Islam ta teko maten lo no Islam tuki sekitar tahun saya bu hitung ah eh saya bu patang wes komplit kok Ya, tapi biasa. Mesti ini kaya kulong itu, Syaihun, Ustadun, tekan meriki, ya tadi kiai, apa kiai itu menungso? Ya, kak, itu tombak kiai peleret. Itu kebuk kiai selamat. Itu keris kiai sengkelak. Ya, itu. Musyola, langgar. salat sembahyang. Gusti Allah, Pangeran Padahal itu pengiran di Ponegoro, para. Akhirnya, kalau malang, diharani sing ngecet, lom. Lombok, pengacum. <laughs> Laya, jadi kita ini punya sistem yang sederhana. Orang daki-daki. Orang panjir ini orang Jawa. Jawa lah, karena digaduk. Tidak, no, maling. Orang Jawa duwe tahun. wong Arab 2 ta, tahun. Tapi saking kepengen melu Islam. Mulu akhirnya tahunnya dicocok. No, karena tahun is Islam. Ulan Siji ini wong Jawa, jadi ulan Mukhar, Mukharam hijrahi Nabi. Tapi ulan Mukharam kalah kondang. karo ulan Asu, Asura. Mulana akhirnya Mukharam terkenal. Ulan Asu, Asura. Dijikuk murni tak jenengi Su, Suro. Sampai ulan ini memang manut, Suro. Nah ulan Suro, bulan Asuro. Ini bulan duka. Sebab putun ini Nabi dipatikan karo Yazid bin Mu'ah. Ya karena iku bulan duka, wong Jawa nyekseni nek Ulan Suro Oraman, man ora mantu. Itu bulan duka kaya wong Jawa kenapa gak mantu? Geblake bae ngono lho. Lha niku Jawa gak mantu Ulan Suro sebab iku hormat napa bulan duka ning Kanjeng Nabi. Terus Nabi duwe putu-putu dadi yatim, mulo Ulan Suro santunan anak ya dan oh, Tapi nek iku di masalah, kanggo sapa? Londo. Mulo akhire londo gawe crita. Critane nopo? Wong Jawa ora mantu Ulan Suro, soalih hormat Nyiroro Kidul man mantu ha iku gemblung ngono tok. Sing ngarang crita londo kangkonan wong jenenge Abdullah. Abdullah iku wong Pati nulis Dharma Gandul Gatolo. So, gadul lonco, gadul lonco ini menceritakan no, gadulnya sunat wong Islam itu gadulnya melonco. Gadul melonco itu dikocok dharma, gandul, barang loro rosak dharma kan, gandul, lonceng. Nah dharma gandul, gandul lonco, iso sempurna uripe, nek petuk dewi perci, wati, lafarci ku arti dalan bahayi. Ternyata itu kan serat lawas, ternyata serat. Dharma Gandul Untuk mendapatkan kesempurnaan, Dharma Gandul Gatolo Kudu melakukan perjalanan mencari Dewi Perji lah. Ketika melakukan perjalanan, melewati gunung ke kembar. Nah gunung kembar niku dilewati. Terus peduk telogo di tanah yang bergelombang. Mutlumlal. Nah peduk udil gunung -tuk. Barangatun ini ku melaku alas lebat, hitam, hutan, belantara. Tengke, hutan, belantara, kudu dilewati, soalnya kudu peduk Dewi Perciwati. Karena gua, gua panggonan Dewi Perciwati topo, ono yang jenis alas, diwud-diwudnya ku ha wow. Nah gua ini dilala ambune apak, no, ini meleburono iso mu, mutah. Akhirnya Darmogadul mula burono, ayo muta-muta. serat tuh, serat tapi. Duh, lontosnya enggak apa ini Untuk bikin cerita bahwa ketika berjalanan, Darmogadul-gadul itu pedok, nyirorok idulman, mantu teng ulan Loh, lho. Jadi makanya penyesatan penyesatan itu ya ono yang biaya. Nah, awal awak dewi aku tu oh iya ternyata wang cowok gak mantu itu karena untuk krono nyiroro kidul mantu tapi tetapi bulan duka terbunuhnya cucu rosu Terus dikatok no. kita dikatok no. antara dino Arab karo dino cowok. Dina Arab jumlahi pitu, dina Jawa jumlahi li, lima kono ahad, cici, isnen loro, salasa telur, robek papat, gomis lima, jumat kumpul saba'ah pitu. wong Jawa dinane Legi pahen pon wage, kliwon Legi pahen pon wage, kliwon. Mulana sampe nandur jeruk kok kecut, unduan dina kliwon. Sisu eh mestilah, lagi yuk. dunge. Lha niku lha mulo digathukno, mulo kathah sing dereng saged gathuk. Salat wis padha, pasane padha, hajine padha, Qur'ane padha, tapi riyayane gak bak. gak bareng. Ana sing maju limang dina. Kaya mbak benu teng Jog, Jog-jog. Wah, iki sesat aja ngono. Wong iki nganggo kalendere Sunan Kali. Joko, kaya abu kaya bono keling, jawen ke jawen, ini ku isi kakita kalender ini lah. sunan kali Joko, oh, no sing kadang selisih telung dina no, kadang selisih limang di di no. Namun kaya mbak Benu ini kok, selisih limang di di no. Rasanya di musrek-musrek, no me selisih limang di no, tok. Lu, omah sing geser limang senti, ini luwe gampang timbangan gawe omah ah. anyar Dandani wong posos geser rioyo iki gampang sing ngangel iki dandani iki wong sing ora poso tapi melu rioyo. wong dandani dandan iki wong ngoten niku apa meneh meluk ngecat omah ngono wae wong ngajum ya mesti ono sing model ngono kowe kathah ah <oviet> heh sik kok <book> Nggathukno nu no, mboten gampang. Lho mula no Islam karo Jawa nggathuk. Mesale nggathukno piye carane wong Jawa paham karo Islam soal Islam niku nek mati kan langsung bablas tekan akhirat. Nek wong Jawa mbiyen Hindu niku nek mati urip maneh jenenge reinkarnasi. Mula piye carane? Akhire para wali gawe tembang jenenge tembang maca pat tembang sangkan paraning dumadi jenengi maca pa, pat wong urip kudu isa maca barang pak. pat barang pat niku napa kancane nyawa sing medhun ngalam donya manggon ing jero raga nyawa king akhirat manggon ing jero raga donya kancane pat sebelah tengen malaikat luruh gandol elek sebelah kiwa iblis luruh nyasarno eh. elek la nah, iku jenenge jin korin kali hafadha wang jowo supaya paham dijenengi sedulur papat pancer. pancar. Nah, mulo pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo tengen, nganggo ki. kiwa, pancer pengen bojo ayu nek nganggo tengen maca ya Rahman ya, nek nganggo kiwa sunah matekaji hajiku jaran go oh, Pengen roso nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunah matekaji hajiku Bandung Bondo. Oh so, nek pengen suki nek tengen ya fat aku ya razak salat dhuha nek sing kiwa oh, pitik ceman iki munggah gunung ka kawi boten tiyang mriki tangga kula to mriki kalih kiai kalih dukun niku padha kiai kok tirakat e kuat ya dongane mandhi dukun rata tau tirakati kuat ya dongane man Manti padha padange. Cuman padange siji, siji padange sentolop, siji padange omah kok obong golek pitik ilang ya petuk. Siji sentolopan, siji blarak iki kok obong ning lampune isih utuh blara entek kok obong. Pitane nar karo nur ngono. Lha niku jenengane wong Jawa mbiyen ngulang. Mulane terus wong Jawa diulang tembang niku kawitan tembange Mas Kumam. Bang kemambangi nyawa medhun ngalam nduk. Nyu sambut ngapati mitoni. Nek wis bar masuk mambang tembange mijil. Mijil niku tembang kelahiran. Nek lanang ake kaya wedhus seluruh. nek wedok si sici. Nek Ya siji setengah. Wah, runtut niku. Nek wis bar mijil tembange kinan. Ini nanti cilik-cilik sangoni kanti agama kanti akhlak diwulang ha. Ora gelem ngaji sadu. Yen kula caci lek ora ngaji sadu, wong tuane melu-melu tempiling sisan. Ndeng soale soal ora kena sembrono bocah cilik kudu diulang ngaji. Soale nek caci lek ora diulang kanti agama kanti akhlak bakal kesusul tembang si sinom bakal dadi canom wis mulai ndap blek tuturane wis angel. Napa no, malen wis bar sinom tembange asmara. Lha wis mulai ketaman asmara taik kucing raso cu cok, coba. Tambah angel meneh niku kandhane. wis bar asmara ana tembange gambuh jumbuh lanang wedok mbangun rumah tangga Rabi. Bareng ngoten petuk dandang gu, petuk dandang pait gula legi. nek nah, oleh datang pahit oleh kula le lek entuk bojo bagus ganteng duwe akeh ya kula entuk bojo wis rapi dhuwit senengane ngeslot ah pahit anu nah, ku datang kula bar tembang datang kula tembange dur durma wis wayahe berdarma bakti cara gedhang metuwae cara pelem metuwah menungsa waya opo nanti di bondo tak no bandamu, di tenaga takno tenagamu, dua ilmu takno ilmumu ilmu, ilmu, untuk perbaikan menung, menung so khairun nas anfa'hum linnas. Deh. Dan ini ku kanang bola kau ni turmo, ni ku, ke, okay. kesusul tembang pang, pangkor ngerti-ngerti wes wayai mung, mungkor dengkol wes mulai linu untuk wes mulai protol, beri wis wes lamur, namun belum rakyat tang setahun pisan Rio. riyoyo sing tatune naga no mangap kok wis mengker gambar cacing lha iku wis pangkur sing tatune garuda kok wis dadi mprit lha niku nek wis nang mungkur pangkur korang ora kesusul tembang megat ruh pegat ruhe ma matek terakhir tembangi pucung menungsa dipocong sluku-sluku mbah tok bathoke elai lu lebuk ki lawang ciut mulo wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ci yo yo petuk malaikat mungkar mesti takoni mer buka awelo hurop allah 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 aballah malaikat malah goblok nek allah awelo tewapuk pawak Begitu arti ditapuk malaikat munkar nek dicegah kali malaikat rakib aja to. Lha aja piye iki Allah wa Allah. Iya ilat ngajum. Rani alibak tak duweni ana cara. Wis kelem ngaji, wis dicatetane ana ana pengajian ya teko. Tapi kok turu. Eh, malaik, ya nek nek maleh matane ngaji, nek ngrungokno kupinge ngaji. Lah turu pokoke thok sing ngaji. Ya itung bokongnya, oh iya bokongnya pula busu warga, eh bokongpok ya Allah, dah. Lah ini belas ratau, belajar ratau ngaji, takut ini, marah buka, ha? Marah buka, eh? hahe -ha tau apa, powa, kalau canggah guluh kek. Langsung pedih dulu, akhirnya jadi wareng. Sempulung nontroko diudek nyorontroko angkat gantung kaya siwur. Ruduk imu dalmadil kota rangan bodol. Guecek ajur mumur kaya getebok boh. Besok mulu pangkatnya menungso anak bapak simba buyut. Canggah waring udek, udek udek gantung siwur. Tarangan bodol getebok boh. Besok. Bareng lagu ketemu gaya musik gamelan selintiru. Pe, pelok muni ini nang neng nang neng nang neng nang neng. Dang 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 dang. Gung. Uripmu iku nang neng nang nong ya nang kene ya nang kono. Ya ning kene kadang ngaji, kadang nang kono nyolong pi. Iti ya urip e Kadang apik, kadang e eh, elek. menungso, nek apik terus malaikat, elek terus ib. Eh. Nek menungso kadang apik, kadang elek, apik elek, apik elek. Lha ku menungso, tapi nek pengin pungkasan apik, dang dang gung, dang dang balik nang Sang Hyang Agung, dang bali onang Gusti Allah. Dang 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 gung. Dang Ngacom, gak ngerti, nang neng nang, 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 nang dang dang, dang dang, ee nang neng nang dang dang, dang dang, nang neng dang dang, dang dang, lutuk lutuk lutuk, ngono ajo. Jelapas sama nguyuni kok. Nggak, emang cahap, ya. Nge, nge. nanewis baru nang no pertemuan, ngono titipi panganan baru. barokah supaya napa nek gak kena tutur kupinge iso diteki pakanan barokah dadi daging-daging barokah mboten diopong kali geni neraka mule bariklan aterusane waqina ala banas ngenteng to lha ngono iki carane wong jowo jelasno aga aga bar mangan ijane telu mawar kenongo kantil Urip mu mawarno-warno kenongono -keno, kenong -keno, ini nengati mu kutukan til nang gusti Allah lo rampung lo sederhana ya wong mong cowo nih kutulang aku sekaten ini dah misalnya ono ono bupati ono yura tilo ono wah bupati anu tidak peduli rakyat orang ono biar paling nih ono pejabat rotor patek bener dinyanyi ono gundul-gundul pacul Gundul-gundul pancol-col, gundul, kembelengan, nyungi-nyungi, wakul-wakul, kembelengan, wakul, wakul ngelem, pangsekan, netatisak, latar, wakul, ngelem, pangsekan, netatisak, ratan. Gundul ini ku sirah, sirah ku kepala, kepala ini ku rokson pemim, pemimpin, sirah ini kanggonan barang papat, meripat irung lambeku. kuping mripat nggo rakyat irung nggo ngambus rakyat kuping nggo ngrungokno penderitaan rakyat lambe nggo nuturi rakyat ya gundul. gundul sirah kok pacul barang papat ini kok ucul ripat wis ora wernor ya gak krungu rakyat lambe gak iso nuturi rakyat hidung tidak bisa mencium penderitaan rakyat barang papat kok ucul seko kepala seko gundul seko sirah gundule gembe lengan, lengan. lah gembelengan nyugi wakul nyugi amanah rakyat kok gembelengan wakule glem ang amanate kok carka celo alus yang biasa ku ngerti kok kok saudara bupati wah itu bodoh alus ini enak jadi bang biasa Halus makanya bahasa-bahasa sampai dikisah ini contoh. Masih ya ades kene ya terima dijenengi aku Aku wah Ya ini kene cok jenengani air eking diarani Honda hun. Anggara no, mau apa Urusan nyedot banyu mesti sa Sanyo, sa, mbak omiri si Mizu ya tetap sanyo Anggara pembalut mereka apa wae tetap suftek. Riyo riyo di sugui wan rasa nesu isini renggi. Nah, Jawa. nah itu berjalan. Makanya wong Jawa nih ku enak uripe sebab nopo dari awal sudah bangsa beradab sudah bangsa yang punya kekuatan tata negara kekuatan masa wis rampung. Makanya wong Jawa nih ku totonane, gampang soal itu toto wis sewe wis ke zaman babuyut wis ribuan tahun yang lalu. lang lalu nah, sing isih sariyane urung rampung. Makane begitu para wali teko nata agama enak. Ya wis dadike siji menungsane wong manyene wong om Jawa iki wong Indonesia iki beda. Beda sing beda agama, beda suku, beda bangsa, dadike siji dateng napa? Dateng aturan Nabi kulukum ra'in wa masulun an raiyyati. Siro kabeh para pemimpin sing kudu urip tanggung jawab. antara sing mimpin lan sing dipim dipimpin nah kehidupan yang berbeda-beda tapi saling tanggung jawab cara Kanjeng Nabi diarani ra'iyah ra'iyah niku dipake akhire dijenengi ra'iyat lho ngono rakyat ra iku ya enak beda agama ya rukun beda bangsa ya ru. rukun lan iso islam menyatu dengan binekat tunggal Ka, ora tabrakan. Nggih dadi siji sing maune kawula. Kawula munduk-munduk iso pidhato kula. Lha melok roya setara. Sing maune hamba sahaya iso pidhato saya, lho Sing maune abdi, abdi ma. Abdi ma, Itu kenapa? Karena kabeh melu roya. Raya. Ro Sampeyan dadi lurah gak ono sing takok sukune opo turunan e so. Sopo angger pinter bolone akeh karo di dua, dhuwit dadi Lho kan ngoten niku wis isine dunya, Indonesia iru kalau misalnya ono sing beda-beda no, sukunya apa bangsanya apa ikut konsep ra'iyah utawa rakyat lah satu-satunya negara muslim dunia yang sanggup mengambil kalimat ra'iyah untuk warga bangsanya hanya muslim Indo Indonesia. Nemulana nah, ro'ia raiyati gak usah ngover ngafirno po. Nah, mulana ro'ia ngumpul jenenge musyarakah. itu pasti akan terjadi persekutuan karena saling melengkap melengkapi. Makanya konsepnya e dadi masyarakat. Musyarakah dadi masyarakat niku saling melengkapi. Mulane rukun kudu paham Sing ra isa mbok lengkapi ya kudu dilengkapi liya-liyane. Kaya kula ngulang salat, saged. Tapi salat niku nutup au. Auro, tutup aurat. Nutup aurat niku urusane karo kain. Kain niku urusane pabrik kain. Kiai gak iso mikir nek wis tekan pabrik kain, sing mikir pabrik kain jenenge ci? Cina. Mula no kiai ojo ngamukan karo Cina. Cinane lunga kiai ne udo lunga. Lha mulo kiai di dalam konsep musyarakah atau masyarakat. Bersekutu bareng-bareng ya gentenan. Kiai ngongkon wudhu, wudu iku banyu. Banyu sakniki diurus pipa kali sa, sanyo. Kiai ning ngurusi wudu pipa sanyone sing ngurus maspi, mas pion. Lha kiai ora tau ngamuk karo industri. Kiyai gawe masjid, masjid ini kuyawasing gawe ya kiyai, tapi jadinya masjid sebab waktu template no semen karo pasir dicegak-cegak iwa, pasirnya neng kali pasir nengkali, semennya hasil indus, jadi mulau kiyai tidak anti-indus, jadi lu, lu, lu kan, itu konsep musyaroka, kiyai ngongkong haji, tapi begitu dikongkong di pasaran no bang, lah mulak no bang, rata-rata diharam no karo kiyai, Kiai nek bange haram. Ha nah, terus pilot e ora gelem nampa dhuwit terus rasidokah haji. Begitu mlebu bandara naik pesawat. Pesawat e sing gabe wong Yahudi mulano kiai hancur kan Yahudi, gak melok wong Yahudi mati kabeh ki kiai ne ngelang. nglangi. Lah donya iki konsep musarakah masyarakat. Lah iya kiai sopo. Sapa ae neng kene wong lanang mesti pengen bojone a Ayu najaiki sing isa gawe bojo Ayu niku skin care peran. Prancis makane kaya iya ber, ber hubungan baik dengan peran. Prancis Nanti balik nang wedhak wedhak ngajum ya bubar mesti um, deplok ya blonteng ka abe urip wonten makane hidup itu bagi-bagi bersama beta-beta saling membutuhkan ora isa no kanjeng Nabi mawon ngerti kakek majuri di laut bi khairon yufak yufitin. Sing di kersak kita diape kali gusti di Allah di paling ngerti tentang urusan aku. Kau malah khairon di kunakiro mana nih khairon kamilan kapian kang sampurno. Ape sempurno gak ada menungso niku kuda gusti. Allah mulanya ono menungso ape mesti ora sempur. No, oh ya pengajian ini ya, ape badan. Saya no badan. Ay. Si paling saya sintan. Ya kiai ne Ini pengajian ini apa sih paling apa ya mesti kula no mau dinteni sampai jam semi ini kok. Mm, -mm. Saking kangen nih tau. Dinteni sampe jam ini. Tapi kula gak itu ngaku paling A. Apa soalnya kula ketok paling apa diundang kali Pani. Iya diundang nih gak diundang ya kula gak neng kene. Jadi saya nyebabnya kula ketok apa soalnya undangan Pani. Iya nengun nah, kula apa kula apa panitia nih. Ya gak isa kula gak teko pengajian panitia elek lho. Apik gek wong loro wis gelut iku. Kulo kali panitia wis oyo ana apik iso padu. Apa meneh sampeyan melu-melu sing apik ya kulo kiai lho kok isa gelem teko. Nek kula ora ana sing teko niki mboten pengajian napa cekson. Apa delemeng? Ikan entek. Eh. Apa meneh ana sing muni kula sing apik Sopo, Tukang son. Lho nah, kok iso? Nek nah, isone tak pateni ya bubar ya. ya. Jare panitia ya kon gak tak bayar. ya bubar. Ya. Lho kita di bapak bu, bubar bareng-bareng dan sampai ini som apik rene soal sehat sebab no mangan mangan tungane Allah ma barik no pok kau barikli kok bukan saya kok kami lah ya. soalnya mangan urusannya bangake bareng bareng Sing masak sapa, sing nandur sapa, sing gawe kuker kersa sapa, sing gawe bumbu sapa, sing gawe cewek sapa? Bumbu di enak gara-gara di uyahi. Wong Malang gak di uyah. Sing duwe uyah wong pesuruan sing gawe. sampean ngerti ora waktu gawe uyah ning tampak gak nguyu. Ada? Hmm. Lah buktine jenenge wis siji uyah siji u uyah. Padha asine. Karena pas gawe uyah neng tambak mesti ngu. Lele lah, no. Musyarakah masyarakat itu pen, penting. <tik> <tik> nah ini dua cita-cita bersama. syawir rumfil amri bermusyawarah Lah. Nah sebab sing notom bian porowali wali mulai diarani wilayah. Wilayah. Wilayah ini, ini sing akhirnya tadi NK. RI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Maka No Arab Satu Bangsa pecah puluhan negara, Cina Satu Bangsa pecah puluhan negara, Afrika Satu Bangsa pecah puluhan negara. Tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lo nih mulai Loh no, soalnya nopo kita bisa mengerti bagaimana membangun hubungan dalam perbeda perbedaan, perbedaan. No, Tuh mangka no kiai kiai yang ngerawat ya yeah, carane ditinggali NKRI ini ki dirawat dira mangkane ngurusi ngurusi itu pasti bersama dungo sing mesti ini ijen ijen dungo ini tetep bareng kiai ini sing dungo santri ini aminah amin Bareng ngono sing ndonga tambah akeh dijak nang alun-alun ma, Malang jenenge Istighosah Kubro. Nek wis tekan kono kabeh terlibat. Sing dodol tahu ya teko, dodol soto teko, dodol panci ya kerukunan terjaga antar umat, roda ekonomi berbu, berputar. Nah. Lha ngono ku santri ngerawat kaya ngoten niku ya tenten. Sakulan mulut entek dhuwit pira kanggo merawat kebersamaan. Makane santri nggih rata rada ditati, nggih masjid Tapi ngurus negara, negara sing liyane sing ra patek mulutan rata, ya suke-suke mu -suke, dhuwit gak tau kanggo belas. Ya mulo tugas bupati nalangi kiai-kiai. Lengeh kiai-kiai kan bersatu terus. Ana wong mati ngum ngumpul akhirnya nopo ziarah makamnya poro wa. wali bes pariwisata pa ayu pa, ah, tutul katok nih makamnya wali ya Pak ayu pa, copet nih sore nih makamnya wali nggak hasilnya kita ziarah itu apa rindu dengan tanah di mana guru kita disemayamkan wong acum seneng karo jombang soalnya ono makamnya bahasim rindu ziarah surabaya kangen kalau tanah surabaya wong ono makamnya sunan ngam Kambil ziarah Maduro seneng karena nama kami Mbak Khalil. Setiap tanah yang dia ziarahi menghasilkan kerinduan pada tanah itu. Disitulah bibit cinta pada tanah ah, air. Maka nona uang seneng ziarah kon ngebom Mirawani, kon ngebom Surabaya sungkan karo rumah kami Sunan Am, ambil kon ngebom Demak sungkan karo rumah kami Sunan Kali. Joko makanya seluruh teroris pasti tumbuh dari orang yang tidak pernah ziarahku. Oh, ya depo iki elmu ape terang denorester sing arah tau ziarah kubur kok ya blang blung blang blung nida bersatu lagi menjaga persatuan itu penting Makanya bersih desa menghasilkan kerinduan pada tanah akhirnya sing ada-ada mule pengen apa menjaga kerukunan sesama warga nga. ngajum. Kalau semua melakukan kebaikan untuk desanya masing-masing, urusan Indonesia be beres karena semua akan diselesaikan dari kampungnya masing-masing. ini -masing. kan penting. Satu kegiatan bersih desa ini gimana? Roda ekonomi yang terserap piro. Bau wakul jajan sampai cilok, cireng sampai tekan cilor, rodo, payu Loh, Itu, itu, itu berapa itu yang dikembangkan roda ekonomi yang diputar oleh para santri dan kiai luar biasa lho mangka no wong arab iku iso urip sak akeh Saudi ya sebab makame -makam Kanjeng Nabi coba gak ono makame -makam Kanjeng Nabi hotel gak payu hotel Mekah gak payu gak ono petilasan-petilasan lah lawas tapi ning kene ni ana buaya anti petilasan lho kowe iki mbah buyutmu ning kono iki urip petilasan no. Enggak, biru umroh ya toko petilasan haji nah kok bisa tekan gini petilasan haram musrik kita ah. lebih nah ini cara-cara kita merawat bangsa merawat kemerdekaan untuk apa agar kita ingat cekak main-main bahwa kita bisa seperti ini ini perjuangannya wong bi wong bian sama nih sombayang no? merah putih no? dia no da, merah putih nih no, gini merah putih, sampeyan regane piro sih, piraputi Paling 50.000 ta nggih? Tapi sampeyan ojo lali tegaknya merah putih itu. Karena bisa bisa tegak ah, ada ratusan ribu nyawa yang diktiang berkorban untuk menegakkan merah bu. putih. Dadi merah putih tok iku ora koyo ngadeg ngene, di pete Londo. merah putih kok nggo gak lapo-lapo. Zaman Londo kok tegak ngono ya dibedil. Makanya Surabaya sampai terjadi resolusi jihad 10 November itu juga karena urusan gende gendero Romulo gak oleh terus sampai ngarani merah putih karya kakekku ya gak oleh Kang itu karya anak-anak Indonesia merah putih nih kita ingin nonton nah, Jawa Tengah merah putih gak dibetil londo kibarkan di dalam ru rumah londo curiga kok merah putih cagak itu tebu curiga mana cagak itu kayak pari curiga mana cagak itu kayak gedang curiga mana cagak itu kayak kelopo isi curiga gue panganan karo tum tumpeng karo ingkung jadi lo tuh oh, mangan wong iki tapi dia nggak tahu begitu makanan habis padi mengering pisang rontok kelapa rontok tebu mengering yang tersisa tinggal merah putih di dada kami anak-anak Indo Indonesia. Duh, itu kan cara merawat, menyadari bahwa masa lalu dan sejarah itu pasti ono korbannya sangat banyak. Indonesia tanah airku, wani muni ngono mati diberi londo sampean. Makanya sampai punya negara, aku ya mati nih ya, bukti nih apa Filistin nih loh. pengen merdeka dari jajahan Israel, loh. piro sing mati. Yuk. Ewon setiap hari di Karena perang untuk perdamaian Pasti menghasilkan orang-orang yang berkorban Untuk perdamaian masa depan Maka orang-orang itu disebut syuhada Orang-orang yang merelakan darahnya Menjadi saksi dari perjuangan kemerdekaan coba merah putih Terus wangi turu teknologi botan, Makanya kita nggak boleh main-main kalau merah putih negara itu begitu mati Sisi singa mangar mati tenanan orang kok palsu pati murah mati mati tenanan udah digantung pangeran di porgor diungsikan ya tenanan orang kok mati mati emboten nesa saiki lah karnaval Nuna. enak gede-gede. apa tempelan. tempelan Ususnya, ususnya. Biannya, usus wedos yang ya usus tenanan sih berodol itu. artinya apa jadi masa lalu itu adalah tumpukan-tumpukan perjuangan, tumpukan-tumpukan keyakinan, tumpuan-tumpuan kerelaan. Untuk apa? Merelakan harga dirinya untuk masa depan yang lebih baik buat anak cu. Cucu cu lah, mau sampai ngono gak matur Nungun. Lah cuman nenek matur nungun, ya torek, pitik tok Beleh no, sa, sapi nungun saja Bersih desa ngajum yang sapi nungun pangan bareng-bareng tadi setekai enak rokok pitik yak yakit yakit nun mm. gila itu lah. jadi kalau kita berbicara tentang bangsa dan negara awak Dewi Song ini yang mati berapa perang di Malang sing mati piro neng ngantang ono makame Karaeng galai itu 9000 pasukan yang dibawa dari Makassar habis semua di situ dari Banten enten-enten susu enten iku anake sapa anake Sultan Hasanuddin den sampean gak tau niliki -nil. rono Disitu ada pejuang nasional sing mati jenenge Karaeng Galesong membawa 9000 pasukannya habis untuk apa ngelawan Belan. belanda ning ngantang apa paranono no. tili pahlawan tiliki mbah matur nuwun sampean sing mati Saya iki aku sing urip ngono Lah <tuh> <tuh> sampean zaman semono urung mesti. Jenderal Sudirman lunga perangi paru-parune siji demi siapa? Demi anak cucunya kita hari ini. Paru-paru siji lunga perang. Sampean BPJS urung medon wis temo tok. Kak kelas belas. Indonesia merdeka para raja merelakan tanahnya untuk jadi tanah nega negara. Sultan Jogja tanah dari Mbak Glen sampai sampai pro, apa sampai pra, itu Ponorogo itu diserahkan kepada NKRI Lawan Dewi kalau uang-uang kan isin. tau Pak Dewi Pak Dewi kadang kegusur sak meter wil lapor makoma a agung ah, ora kelas 11 Pak Dewi itu mulai no kelas sih jauh matur nu. Nu parani makam pahlawan sesuk tanggal 10 eh tanggal 17 Agustus ojo lali jam 10 tit Rakitang ingkong tumpeng siji Selamatan kemerde Kaan Ini ngono Uang waras sih ngono kuwi um, Maduwe matur nu Nungon malalolo. malah lolok musyrik bita Lu iki piye tol tol. Nembo <tik> <tik> karep mula harus Kamelok-melok aku Lalu itu melok kita panjangan setahun Alhamdulillah Isih duwe kesadaran sedekah bumi, bersih desa. Lho keke-keke iki itu untuk apa sih? Untuk mengenang jasa para pendahulu, pendahulu sing bener-bener mbabat -bener alas, sing bener-bener memberikan perbaikan dan kebaikan untuk anak cucu di masa de depan. Muga-muga awak dhewe mati ya eling-eling karo anak pu. putu ora kok mati deling-eling wedhus sing ziaroh nih makamnya waktu itu berdua ngising terus lungo mana ngono co ne iswa itu dikenang oleh para putra putri bangsa kita bahwa kita adalah orang yang bermanfaat hari ini kita matur nuwun dengan masa lalu nanti suatu saat anak anak kita pasti berterima kasih pada kita sebagai masalah lalu lungo dan Semoga semua kamu barokah setia terus disoingkang barokah ge barokah putrane barokah rizkine, barokah uripe sedaya husnul khotimah amin. al Fatihah wa iril ma'bubi 'ala al amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin minna wa ilaihin nas'al dan yuwaffina wa ya rabbana lakal hamdu kam yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'atihi sulthanak اللهم <سؤال> خدمنا نبي إمهنا، اللهم ديننا نبي الخير، نقول لله لا إله إلا محمد رسول الله. اللهم خدمنا بسنتنا القادمة، اللهم نبي قلوبنا نبي تياديك يا محمد رسول الله. نقول ما جالنا تنا تريدنا من الخير. على بعد المصير مكيا مصير مقاصدنا، مقاصدنا أخرنا. كنا حلبنا بسمنا بينا أمتينا. مشايخنا مشايخنا، وجدنا جدنا، وجدنا مشايخنا جم. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم اللهم ارض اخرهم اجرهم ولا تمنع اغفر لهم اللهم اجعل قبر المدمر الجنان اللهم اجعل قبر المدمر قبول من لا اله الا محمد رسول الله ويقول من نرجى الى ربك رضية مرضية فادخلي في بعد الجنة ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الاخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد <applause>